Lapo katoke wong wadon kolore cilik timbang wong lanang kolore kandel. Emangnya lapo? Kolor cilik ae angel plorotane, ndahne kandel. Penak sing ndi gedhe apa cilik? Yo penak cilik iso bluksek mlebu kabeh. Mulai nakal cah iki. Lah apa? Mangan pentol iku lho. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. Piye dek malam kedua aku jago pora. Aku jek kagok Mas, durung apal gaya-gayae. Lee numpak kapal nyebrang Bali, ben cepet apal ayo dibaleni. Iso jawab pantun tak ambung piye? Oke, siap. Mlaku-mlaku mampir tumbas ketan. Nyawang tonggo ayu marai ketagihan. Piye to Mas? Jaring aku kuat. Iya dek, aku bengi tak jamin kuat. Halah, mangan pelem mangan getuk, pas aku gelem lah kok ngelimpruk. Kamu bingung lapo Cahayu? Golek kerjaan ewoh, Mbah. Ora usah kerja tak rabi ae piye? Sepurane, Mbah, niatku golek duit ra golek penyakit. Wani jawab pantun to gak? Yo wani. Nggodak wedhus nganti mlebu pawon. Nyawang wong adus marai pengen pengen apa? Moh isin. Ning, apa bedanya jam dinding sama kamu? Apa ya, Pak? Kalau jam dinding dipajang di ruang tamu, kalau kamu dipajang di hatiku. Ayo ndok apa sing gak kenek diceplok? Yo ndokku iki bener apa ora? Ngeres. Terus apa? Dokumen iku lho. Tak takoni yo. Siap. Watu cilik jenenge apa? Krikil. Lah nek pentol cilik jenenge apa? Emoh jawaban dhewe. Tak takoni yo. Siap. Lapok nyamuk keluyuran golek getih. Pancen panganane. Salah. Lah apa? Lah nek keluyuran golek duit ya jenenge tuyul, Gus Pak Gus. Lapo jarume jam dinding muter gak mandek-mandek? Baterainya durung entek. Salah. Lah apa? Kolei angka 13 gak petuk. Dek, minyak wangi apa sing ambune mbare memabukkan? Apa ya Mas? Mbuh apa? Minyak sikan senyummu. Gombal. Lho kena apa maneh Pak De? Ape periksa jantung Cahayu. Bendino kok periksa to Pak De? Lah warase ninggak masih sampean Cahayu. Aku ki jek bingung mikirno pitik. Lah apa kok bingung? Lah angger pitik berkokok mesti matane merem. Aku ngerti sebabe. Sebabnya apa? Wis apal gak atik masih teks? Masih pedagang nang pasar kabeh ngarani barangnya asli padahal palsu. Aku ngerti nang pojok pedagang wani ngomong barangnya palsu. Lah adolan apa? Jual dan pasang gigi palsu. Lah. Iso jawab pantun. Iso lah. Tuku kawat akeh sak ombyok, Kadung kumat tatapno tembok. tuku termos tutupe bunder. Wis menggos kok durung ngiler. Iso jawab tak kei. Siap. Barang apa bentuknya cilik ireng nek dicokot mari au-au. Kaya gonmu. Ngeres. Lah apa? Andeng-andeng kok lho. Lah apa Superman sempake nang jaba? Mergo kesusu lali dekek njaba. Salah. Terus apa nu? Lah nek sempake nang jero iku jenenge Superman.